sing diperintahno. Kon dijelasno karo nabi-nabi. Kanggo wong mukallaf niku sinten? Iku wong sing baligh tur nggadahi akal. Dadi wong mukallaf itu wong sing diperdi, wong sing dibebani hukum. Wong sing dibebani hukum niku wong sing baligh duweni akal. Thalib iki ora mukallaf. Ora di akal. Lor kidul ora roh Thalib iki. Gelem ngaji ya. Motor sing waras kalah karo Thalib. Dirasani ora denger. Lep. Ayo mboten mukallaf. Soale boten gadah akal, ya akale mungkin gak titik tok sing berfungsi. Lagi ini kok Allah itu gawe wong edan, gawe wong sing gak berakal barang gini tujuane. Kita angen-angen hikmahe niku napa? Wong edan ning dalan ana supar, ana apa sing wong edan sing terkenal. Nggih mungkin kula angen-angen hikmahe apa supaya wong sing duwe akal iku belajar karo wong sing edan gitu. Wong edan niku nggih gak tahu ikhtiar. Nek yo mangan kok nggih. Yo sehat-sehat awake, yo ora tahu kaliren. Muni njaluk mangan kuwi mboten nggih. Sangger ning ngarep warung meneng ae. Tengok iki denggeke dibungkusno. Niku banget pol nggih tanpa ikhtiar wis diwenehi Gusti Allah. Mana sing ngantri dhisik dikalahno. Disekno wong sing edan mau. Ning njaluk maem ngono ya ora. Angger tengok-tengok. Lah niki Gusti Allah nggih maringi jatahe menungso. Najan edan tanpa ikhtiar. Lah apa meneh kita sing gadah akal, gadah anggota kesehatan, mosok mamang karo rezekine Gusti Allah. Pelajaran meleh nek gak gelem